sampun respon ngajeng kuwaturi jika saking sasana panggan anuju sasana mangsa setunggal Pak Timagi kalih Bapak Najib tiga Pak Tiding sekawan Pak Dion walipun sampun malih Bapak Kasari Bapak Rumsih Pak Mia serta Bapak Bapak semuanya Pak.
Bisa no. Tinggal sing nang. Ora joget lah, gendam. Tua wis tau nong. Nong wis tau nong. Joget ana. Ganti arah nek kurangan jane. Ora gelem sak krek. Sebar pane isan kan gentene sing nom. Isan kan gentene sing nom. Ngene lho. Sing nom wis juki. Jadi waktu 10 mas. Kok elek balane? Apa? Naklek.
Islam suya dikumpulkan bersatu dengan sekeluarga rimbang melawan dalu boten wonten halangan rugi menapa nyangkut gangsal niat para kanthi ini pun hasil bumi punika masyarakat Dukuh Poijo Anegyo Nun Sinten ini mawon minat salam di Mokori ya sinaya urusan ingkang ana sedang kata sesuai sini urusan wali Korea Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa ala alihi. Bos barang.